رحمه الله ونفعنا به وبعلمه في الدارين آمين. Kalau sendiri kau sapa Abu Abdullah, berarti Abu Abdullah bunu Khafifin, putra bagi Khafif. Jika ni arroja, udah sih senang ni roja, roja itu harapan. Wal teroja itu istibsharun, istibsharun, terasa bunga. Biwujud di fadli iklawan anane atau wujud yang kanugerahan yang Allah Ta'ala khalimul Allah bagilah yang dimintika agi apa huwa utawi roja iku an nadru ningali ila saati rahmatillahi maring jembare kawalasan yang Allah Ta'ala khalimul Allah. Hati ini mengurut pikir. Senajan paribasan awak kebak dosong. Ajan duwi rasa putus asa. Mergo panjen selamat orang dunia akhirat itu. Mung songko kawalasan yang Allah. Sementara kawalasan yang Allah itu luwih jembar ditimbangani barating segorong luwih jembar timbangani kesalahan, keluputan, dosa yang kawulo. Mulanya ana mbah kintu wong ini Allahumma rahmatuka utawi kawelasan panjenengan niku arja langkung kula ajengake min amalina katimbang amal-amal kula wa rahmatuka utawi kawelasan panjenengan iku ausau langkung jembar Allahumma rahmatuka arja indana min amalina wa rahmatuka arja indana wa rahmatuka usau min tunubina katimbangan eksepin dan kelepatan kulo rahmatakan narju katengka ulasan pendinan kulo nyuwun kulo ajeng-ajeng fala takilna maka sampuno penjenengan makilakan dateng kulo ila angfusina dateng rimat awak kulo piyambak rahmatuka utawi kawulasan penjenengan iku wasiat sakit ngemot kulla syai'in ing saben-saben suci iku gambarake orang rumah sondui ngamal sahuran urani umum monotondui ngamal urat dijaga aki nanging menjaga aki sifat kemelasan yang Gusti Allah sing moho jembat itu jenengnya ini roja harapan harapan wali ane roja khauf khauf itu kuatir atupi nek wis ramuan jamu kumpuling toat kumpuling takwa kumpuling ridho kumpuling fakir kumpuling tawadhu wis digodhong nang kendil rupa takwa wis dikipasi kalau wis disok ning gelas syukur wis dikipasi
pasti panas mau lawan rojak wasrobu mongko ngombio minumo sirohu ing ma fil ina ing opo fil ina kang teteping dalam wadah tegesi kotah mau lemu ngombio jombo logok tapi bimil akadul hamdi kelawan cendok kang yoi gurupo muji maring Gusti Allah. Ai asana ite kese ngalembono Allah nang Gusti Allah taala ma'at ta'zimi. Dibarengi karo rasa ngagungake lagu maring Allah. Wal mil aqatu tawila fal mil aqah bikasril mimi kelawan den waca kasra mim. Wa sukunil lam lan den waca sukun lam wa fathil aini lan den waca fathah ngaini. Iku bikasil mimi, kelawan dino kasrah mimi, wa sukunin lami diwaca, sukun lami wa fatihna fatah, ngaini. Wa yukalu lan dino capaka pemil at, mil, mil akoten. Dapat dua ya teman. Mi'lakotun mi'lakotun diwalik mana lagi wa sukunil aini din wajah sukunin ain wa fadhila milan wajah fadhila mi'lakotun ora mil'akotun ya itulah. Nah nek wis kaya ngono fa innaka mongko sak temeneng sira iku infa'alta lamun wis nglakoni sirup dalika ing mekono-mekono al-mazkura kang den tutur kula wis kabeneng dalek bil asrati sangko adonan 10 mau fa inna humoga sak temene dalik iku yan fa'u bisa migunani apa dalek kae sira migunani apa mingkulidain dadi tombo songko saben-saben penyakit wabala in lan bala fit dunia ning dunyo wan akhirat ilan akhirat. Wah gue ora kuat mau beca mugi tapi wis awitan iki kawitan ning adonan niku uruku sajarotin fakri gampangane menanamkan pada diri, pada hati ini untuk tidak mencintai dunia. Ora seneng karo kebiaring dunia. Ora gampangane ora seneng ki ora ngarep-arep ya. Ora duwe pikiran kepengin ning dunia iku. Lionel ora kepengin dadi sultan. Mauru kisah cara ditawadui kanti rasa andap asar. Loro mau banjur diadoni karo jenengane urus-urus kang rupa tobat terus dikeplok ning lumpang rindu dikeplok fakir tawaduk tobat rindu dijeblok karo alu jenengane kona'ah. Iki wong ibarate wong gawe jamu. Nek wis ngono, nek wis lembut banjur digodhog ning gone kendil kang arupa takwa. Disoki banyu jenengane banyu wirang isinan. Njur diumu pake kali kening mah kening mahabbah. Wis rampung
banjur disok nang gelas kang arupa syukur. Sik panas dikipasi karo kipas jenengane ngrodak. Nek wis ngono diombe kanthi tindak rupa hampi. Ngalem-ngalem nang Allah. Nek wis kaya ngono, wis mbok lakoni kabeh lah. Es awakmu dadi awak sing waras, ora penyakitan, insya Allah selamat saka balake donya lan akhirat. Iki adonan jamu rupa warna-warna. Aja meneh kok komplit. Ridho tok, qanaah tok. Stop. Iki para wali-wali, wong-wong soleh, pancen kaya ngono iku. Lelakune. Iku sadurunge wiridan, sadurunge maca werna-werna. Nek wis ngombe jamu, ambak wis waras digawe wiridan, tambah penceng sehate. Jemeneh ngantek katam Quran maca Fatihah mulai wis kebut nek ati rasane. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Wis ndok-ndok isane. Kaya Bu sahabat tau bakar nek muni mami maca Fatihah wis ora tetong. Ya. Eh, paling ora ngerti sih lah. Tidak ada menawa ngono waktu kesempatan Allah maringi petunjuk. Apa itu bisa ngeramu jamu? Gue ngilang itu so ngerti iati. Allahumma. Nek wis kaya ngono wis gak penyakitan. Yo insya Allah selamat. Ora kenang balak dunia lan akhirat. Ora kenang balak itu artinya senajan ono balak ning ora ganggu hati. Ora piye-piye. Ya ora bengok-bengok, ya ora bingung. Nah, ini saya ini sampai sih orang kepengen itu ya. Juga pangkatnya dua di betulnya uang. Ini iki juga dilaku neng uang. Ya wes. Neng rumah penak. Ning dalan selamat urip ning tengah masyarakat ya ora ono perkara urip dhewe ya ora nglamun urip mek wong akeh ora brembengen mergo atine wis mligi anggone sujud ning ngarsane Allah. Uang iku nek wis iso koyok ngene, nek sholat sujud ora tangi-tangi, artinya apa? Betapapun dia sudah selesai menjalankan sholat, tetapi artinya isek sujud nang Gusti Allah. Kasih repot itu. Mungkin dhewe iso, tapi sing kanca urip sok urung iso. Jadi beban. Ini pancen iki wis mantep ngono ya ora apa-apa. Wong karepe mulya sing dipikir awake dhewe iku ora mulya sing iso didelok mata. Lha iki molak mulya tapi ora didelok mata mung dirasake ning rasa. Rasane wong dadi kawula nang Gusti Allah. Ayo sekali tumuti nunggu ae. Induk sepira ne awake dhewe ngarep.
PR mbak menang gede pengapuran yang pengiran lawa itu untuk ngapura kok umpomono luput lalu mah wal makolatu sabi atu asyarata kawi dabu pengendiko kangapin bitulah kalau harus dimintika aja apa jamaah kumpulake sapa ba'dul muluki sebagiannya piro-piro ratu khamsatan ing wong limo minal hukamai saking wong sing ahli ilmu hikmah maksudnya ahli ilmu ma'rifat fa'amaro moko perintah ba'dul muluk hum ing khamsah ayatakan lama ingin to ngendika sapa si ba'du sapa kullu wahidin saben-saben siji minhum sangka khamsah bi hikmata ini lawang rong hikmah asyarat monggo dadi apa jumlatul hikmah jumlatul hikami ini jumlah tuh hikam jumlah yang piro-piro hikmah milahum sati sangka wong limo mau khamsa apa ashkhosin minalhum sati sangka wong limo ashkhosin ya rupane piro-piro awa-awaan jadi itu asrotun 10 ana wong limo nek wong siji ngetake loro nek dijum jadi total jumlahnya jadi 10. Wakala mengundika sebuah lawalu kangkawitan minhum songko hukama. Indikane khauful khaliki utawat di maring dat kang nitahake makhluk jalla moho lumbur Allah wa'ala jalla moho agung Allah wa'ala moho lur Allah iku amnun jadi selamat ay salamatun kegese selamat minal mahawifi sungguh biru-biru perkorokan din wedeni wa amnuhu utawi rasu amaning makhluk ay adamul khawfi kegese urananing wedi minal wasang Gusti Allah Ta'ala iku kufrun kufur. Wa amnul makhluki utawi ngrasa aman sangka makhluk iku itkun merdeka ay adamul khaufi tegese ora nang wedi minal makhluki sangka makhluk iku khurujun metu an khidmati sangka khidmah makhluk an khidmati sangka khidmah maring makhluk sangka ladeni makhluk wa khufuhu tayruk medining makhluk wedi maring makhluk ail makhluk itu guys wedi maring makhluk iku rikun jadi kawulo ay abdun dan jadi kawulo lahu maring makhluk di pertama nanti kau wong wedi maring Gusti Allah dat ang al khaliq iku amnun jadi aman selamat songkong perkorok sing diwedeni ning aman ngrasa aman sangka Allah aman ngrasa aman ning makhluk mau sangka Gusti Allah kufur ora mungkin lah digawe sing saya karo pangeran. Iki balik pasal ini. Iku berarti kufur. Wong wa amnul makhluk wong kroso aman
songko makhluk ikut-ikut. Artinya apa? Bebas hatinya, bebas awake. Songko terkait karo makhluk mau. Dene umpama nengko wa khofuhu rikun. Wong gak wedi maring makhluk, ayo artine awake dhewe dadi budake makhluk. Wong wedi karo wong ya dadi budake wong. Wa qala ngendika sapa asani wong sing wing-wing ndu. Arja utawi arep-arep pinanggo sang Gusti Allah Taala itu rinan kesugihan layak dulu orang bahaya nu enginan opo fakrun kefakiran waliyak sudai putus asa anhu sangking rahmating Allah ayat kotir roja tegese mutus arap-arap anilai sangking rahmati Allah Ta'ala iku fakrun fakir layang faus kalau raman pangatin ma'lu saat fakir opo hinan kesugihan. Wong nek wis duwe harapan mbek pangeran itu artinya dia sudah punya kekayaan yang tidak akan bisa dirusak atau dihancurkan oleh keadaan fakir. Betapapun dia fakir, tetapi dia diharap-harap baik Gusti Allah, gak apa-apa. Tetapi nek wong putus asa sanging rahmating Allah, artine urang diharap-harap nang Gusti Allah, itulah hakikat fakir sebenarnya. Di mana tidak akan bermanfaat kekayaan. Senajan wong sugih ning mbek pangeran orang diharapan ya dia akan menjadi orang fakir. Akhirnya nyentil ke sugi. Samar nek rasa mangan. Samar nek kalong ora cukup. Dia akan jadi orang fakir terus. Tapi nek umpamane senajan ora duwe apa-apa kae tapi duwe rasa mbek pangeran, ah pangeran ku rak yo maringi, ah pangeran ku rak yo nulungi. Itu sebenarnya sudah kekayaan yang tidak akan mungkin dihancurkan oleh kefakiran. Senajan awake dhewe fakir tetapi tidak akan merubah sikap hati artine imane nang Gusti Allah. Kalangan di kesopo dunun al misri bagi dunun al misri manusia semukona gelem nrimo man ya istaroha keeleren istirahat urip penak min ahli zamanihi sanggo resikune ahli mongsone man. Westatola lan malah bisa luwih ojo ngungkuli lu dhuwure ana akranihi ngangguli ngatasi piro-piro kancane man. Nah wong kuwi nek uripe nrimo gak ana wong sing ngresiku mbok tangga mbok kanca pamane no tangga medhit ana kanca orang apa menerima urip di tengah-tengah kaum atau kemasyarakat yang kaya sekali dia kere nemen gak apa-apa wong hati ini menerima malah luwih dhuwur dan ini nek dihitung-hitung dirasakake timbangane kancane sing dosuge-suge.
sing suge-suge duwe ditekeli, aja nganti ilang, aja nganti kalong, mergo rumasane nggo ngrumpung upakara uripe dhewe. Ah, dadi wong medit. Dia lebih fakir dari orang yang fakir. Apa menene wong fakir tapi luman, ngungkuli suge sing luman. Kurang duwe jariyae akeh. Artinya ente lah lebih kaya dari orang yang kaya tapi jariyae kecil. Ana wong uripe ra mung golek kayu ning alas ngareng. Iki mati durung ya. Tapi amben taun dhek kurban. Omahe gedhek pinggir kali arep doyong ning kali. Kuwi angel taun kurban. Ning ono sing ketoke cukup. Kurban ora wingi wis kok. Mergo iman. Uang yang duwe rasa nrimo itu artinya apa? Atine sehat. Tidak ora bingung ora wedi karo kahanan. Ning wong sugih sing ora duwe gandul ning pangeran itu dia akan jadi orang fakir. Betapapun sudah banyak yang dimiliki, perusahaannya petang puluh, kekayaannya ditung pirang-pirang puluh miliar, bisa ngulir. Pura cukup. Ini penting. Atine itu sing penting atin duwe rasa nrimo. Nek wis koyok ngene, dadi wong ora duwe ya ora pikiran. Dadi wong sugih ya luman. Allahumma amin. Wakilan dengan tiga ke opo man tabiat ainahu ma fi aidinas tola khusnuhu. Manutai sopo wong iku tabiat ngetut ke man aina opo ainahu no. Opo ainahu meripat loro ne man ma ing perkoro fi aidinas ing dalam piro-piro tangane menungso. Yo tola nunggu dadi dawa suwe apa husnuhu susaiman. Wong iku nek sing didelok yo wae wong sing duwe-duwe wae susah terus. Ki duwe kae kae ngarepe omah duwe iki kiwane duwe iki wong liwat duwe iki aku yo kere urip petuar kawin ndak dadan ndak omah nelongso terus rasa ndelok wae wong atine diarahke ning pangeran wae rumangsa atine ora lengser sangko ngersaning Allah itu sudah kekayaan yang sangat sempurna. Wan sadalan gawe nasib nawon gawe tembang syair sapa batu sebagian ulama min bahil wafir sapa baru wafir fakal wa ahsanu bil fata min yaumin arin arin ya man yana lu bihil
Zina karomun wajuhu wasanu lan iku luwih bagus atau dadi mutaka ya kena utawi kang luwih bagus bil fata kang ngene wong nom min yaumin sanga dina arin kang telong apine arin kang celo itu kisi sing orang ngerasa bejo yana lukang bisa merkulebi kelawan yaum al-gina ing kesugian iku karomun nek mau ahsan dadi mubtada' karomun dadi khobar nek ahsan dadi khobar karomun utawi sikap lumo wajuun lan luwe kanggone wong sing agek uripe rumangsa ora bejo sing apik piye kanggo merkole rasa sugih rasa sugih kanggone wong sing kere lah iku piye ya duwe sikap lomo karo ngelih awak dhewe. Istri pangi paribasan ora sah mangan wareg. Tapi iso nulung mbek kanca sing ora duwe, sing luwih ora iso mangan. Iku rasane wis kaya iki. Ning dalan ya tuku sarapan. Urung-urung sing kaya rasane kok ya ora wet wingi ora mangan apa piye. Dicai. Bentar, Mbah. Durung kok le apa sing tak gawe tuku. Nyambut damel nopo e? Aku mbecak tapi sekalah mbek ojol. Apa lu? Ojek. Orang nono wong numpak becak kok le. Mbun sarapan durung. Gak nih gini berarti sarapan Mbak kula nembe mentu Mbak sebungkus nih. Nah kue mangke gampil. Betapapun dirinya juga butuh mangan. Ning ngono sing disawang luwe butuh. Monggo lho, rasane pas ini. Sugih rasane. Nenek ora senajan awake dong ijik yo ngeleh tapi ora pati ngrekoso dibanding karo wong sing ditemoni kene dhewe kali kena ya anda lebih fakir dari orang itu ning dalan rumah seorang duit-duit ora sugih ning dalan kowe awe omong mun pajeng pinten mbah urung payu kok le saiki wis do ning mall ning supermarket Indomaret ora ana blojo kuwi gani nek sing ditambah sarapan alhamdulillah yes muga-muga awakmu diparingi rezeki akeh ya nang iki amin mbah rasane serakar wong sugih Wakal yang tiga sopo asal isu wong sing nomor telu lah ya duruh orang bahaya ni ma'ahinal kolbi serta ni semugi yang ati wahwa utawi hinal kolbi ku alkona atun rimo opo fakrul kaisina hinal kisi kok ngerti sih ibumu fakrul kisi sepining kantong fakiring kantong tegese asal ati ndiroso nrimo senajan dompete kotong ada mul mali tegese ora nane bondo piye dinang tangane wong
layadur ma'ahinal kalbi fakrul kisi. Nek uang iku hatine wis dirasa nrimo, gak ana perkara lah. Senajan dompete kempet. Walaya fa'loraman pangati ma'af fakril kalbi sataning fakire ati wahu atau ma'u toma. Wahu utawi fakrul kalbi kut atau ma'u toma. Kepinginan, pinginan wong mbek wong mulia. Ngarep para bewe wong apa zinal kisi sugiing atau kebae dompet atau kantong kasratul mali, kasratul mali akeing bondo fikob doting dalam kegemane wong. Wong iku nek dirasa toma pinginan senajan kantongnya kantel ya ijek rumang sangkuran, tapi nek wong duwe rasa nrimo senajan gak duit-duit, ya cukup. Gue milih di mboten milih mawon saker saming Gusti Allah. Dene diparingi suke ya alhamdulillah, diparingi pikir diparingi nrimo ya alhamdulillah. Kala ngetika sebuah wahbun maki wahab innal izzah sak temening kal kamulyan wal ghina lan kesugihan iku kharaja padha budal karone izun lan ghina izza wal ghina yu ya julani halimu beng-beng karone izlan ghina ya tulubani kale luru sapa izlan ghina rafiqan ing kanca walak iya mongko ketemu sapa izlan ghina al qanaata ing rasa nrimo fastaqarra mongko dadi anteng atau tetek apa izlan ghina dadi kamulyan kecukupan iku mubeng-mubeng golek kanca. Ketemulah kanca kentro jenengane nrimo. Nek wis atine nrimo ya ing silae bakal dadi wong mulya terus rumangsa cukup. Allahumma. Lah nek ora isin golek terus. Ngaji ning gile-gile repot apa mulang pikir ora aku ra mulang pikir aku mulang iki noto ati wong lak ya ora mesti ta karepe ngene bulene ngono lak ya ngono iki dadi lakune wong urip mendinan ndek menawa ora beneran lak ana wis atine wis ketoto dadi penak, atine wis kene akeh alhamdulillah, atine ora atine nrimo penak. Nek ora ketoto, akhire telu dase. Nggih cite tuku lem. Mantep. Wa fi Zabur iku ing dalam kitab Zabur dawuh alqani utawi wong sing nrimonan iku ghaniyun dadi wong sugih wa ing kana senajan ana sapa kene iku dhaian luwe wong iki nek wis dirasa nrimo ya dadi wong sugih senajan kaliren. Wakala ketika sopo arrobiu kan nomor papa. Layat jatura tambah tambah apa ginal kolbi suging ati. Ma'al judi. Sartane. Lumo. Ora tambah apa nih. Illa. Apa mani.
layak jadura tambah apa ginal kopi suking ati ma'al judi satani lomo orang nambah ilah ginan kejobo yang suki orang dirosan rimo kok lomo oh tambah suki gak tambah pekir lah. Wahaki kotul judi tawi hakikating lomo iku alayas abah ora angel alai ngatasi wong mau apa al badlu ya weweh maknane lomo iki ora wel nek weweh monggo golek wong koyo ngene iki saiki ungel kuwi nek ento kanca ana janoran duwe tapi lomo gundelono kena gunung utan nang akhirat kuwi ndi bojo kok duwe sikap senajan ora duwe tapi senajan duwe senajan ora duwe tapi lomo aja mbok pegat mbok menawa dalanmu nang akhirat kuwi Allahumma tapi podo walaya sejatulan ora tambah apa fakrul kalbi fakiring ati ma'aginal kisi sartane sugiing kantong tegese kebaing kantong ora nambah illa fakran kejabaing fakir nek atine iku tansah rasa kurang uripe senajan kandel kantongnya hanya malah tambah fakir. Kalau nanti kau sopo adak kau, bahagia ya ahli adak kau. Abu Bakar, ini Abu Bakar adak kau. Ya wali ku jenenge bilang-bilang Abu Bakar Al Katani, Abu Bakar Al Sibri, Abu Bakar adak kau. Ndikane man sapa utai sapa ngelam yashab orang barengi atau ngerwangi orang ngancani ueng man opo atuko ketakwaan fi fakrihi ing dalam pekiriman duh yo akala bakal mangan sapa man al haroma kang haram al mahdo kang murni wong kere ke ora takwa wedi nek Gusti Allah ya dia akan makan barang yang jelas-jelas haram. Unane ya. Nek diparingi fakir muga diparingi ana minimal sabar. Syukur nrimo luweh meneh. Mulya nek panjang dek duwe rasa rido, rido ku lega ning ati ora sesak. Fikir, iya, enjoy aja. Orang terus piye. Mungkin nek wong urip dhewean ora anak ra bojo isih terus gampang. Nrimo oke. Tapi nek ana gandengane iki lho. Pak, pak, kowe iki lanang apa wedok? Arep bojo. Bujone ra nyandang ra ganti kutang kok meneng wae. Anake iki lho. Durung tuku sandal, durung tuku sarung. Kok ya ora ubet carane golek duit. Aku bingung, Pak. Lah kok bingung? Men jaluk pegat tapi wis tuwa engko nek pegatan mbek kowe ora ana wong ngalap aku. Kira-kira nek koyok ngene iki ngerti nek koyok ngene urip mbek kowe wis jan tak pegatan biyen nggih jaman urung dianak. Bom
umpamane bojomu ngomong ngono kowe mepi. Jawab opo? Jawab sallu ala Muhammad. Asli ini seneng ya mesti lah. Orang-orang seneng kok, suwe lah. Kowe duwe montorannya, seneng istri lah, paling seminggu, paling biasa. Kemudian nyumbak montorannya, kowe senengnya menek medun karo munggah. Orang-orang, mobilin, wong kae. Nanti jeruk jan podo karo Mbak Dukar. Manut kue wes bingung aku. Ya Allah. Maka orang nanti ke sepal khamisu wong sing ping limo dan limang mbah kiai, limang ulama sing di timbali karo sebagian ratu mau. Akhdul qalili utawi ngalap perkara kang sithik minal khairi sama kebagusan iku i khairu disik luwih bagus luwih apik mintar kil kadiri timbangane ninggal kaakeh minas sarri soko ono. Kue ngamal kebagusan rakitang sitik iku isik luwi api timbangane ninggal ono sing akeh. Nah kira gak lumayan nih. Watarkul jami'i utawi ninggal sekabehane minasari sangka Allah iku khairun luwih apik min ahdil qalili sangka njupuk kang sithik minal khairi sangka kebagusan. Gampangane nglakoni keapian senajan niku itungane sithik iku isih luwih apik timbangane ninggal perkara akeh ninggal Allah senajan akeh. Tapi ninggal Allah kabeh iku luwih apik timbangane njupuk kebagusan ning mung sithik. Gagal utawi kidawo iku koribun margi artine nyepak iming kolibak adibak sangka ucapane sebagian ahli penyakit. Arumman utawi delimo iku khairun bagus kulhu yuskabene rumat wal khutu utawi wak laut iku sadun ala kulhu yuskabene khut fa'akul qalili maka utawi mangan sithik minal khuti sanga iwak laut iku khairun luwih apik min akril kathiri sanga dine mangan akeh minar rumani sanga glimo. Buah delima, wah delima iku
semuanya punya efek bagus ya untuk di untuk badan, untuk apa. Tapi iwak laut itu punya efek yang negatif ning awak. Kue mangan iwak laut sithik wae, iku luwih apik timbangane mangan glimo kabeh. Iki peluangan banget iki. Contohnya ngene lah. Ki umpama wae ya, umpama obat tak umpama ki wis ngene vitamin wis ya. Vitamin ini terserah mau vitamin C, apa A, apa B. Vitamin itu punya efek yang positif terhadap badan. Tapi mangan pedes itu punya efek yang negatif di awal ini. Mula kowe mangan lombok sithik luwih apik timbangane ngombe vitamin. Mergo nek umpamane ora tau ngombe vitamin kok ora apa-apa. Mung sipate mung nambahi. Tapi kowe nek pedes kowe mentret. Sing apik pi, sing apik yo ngamal kebagusan yo ninggal perkara sing ana sing wae. Terus apa meneh, Mang? Lagi wong limo kok yo wis. Kita boleh kita man, kan kira-kira nongen man. Wal makalatu saminatu asharota, bapak. Kala khairuman ini bomo. Sopo wonge poso dino ngebleng. Moco kalimah opo tersintuk masak karung. Ngono ya kentis ini. Jika marahi ape peker, ape nrimo, ape rido. Anjane umpamane iki iso dilakoni negara ora ana perkara kok. Aman-aman saja. Wong duwe keran kepengin rebut ngarep lak mergo pancen rumangsane iso gawe penak. Nek ora tau nggih penak dong ya. Jemene sing kalah wong sing menang wae ora penak. Takonono sing donya lelurah. Jemene sing kalah ora rekoso, wong sing menang iku bae utang. Mending kowe ora nyalon apa-apa. Malah entuk duit. Entuk pira wingi? 20.000 bae. Wis siling numpak odong-odong. Daimu. Wal makalah tu saminatu asal tadau kang itu kengaping walulas iku kalau sudah bersopo Ibnu Abbas dan sahabat Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anin Nabi sangin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyaratu asnafin utawi ono 10 piro-piro pantan golongan ay anwa'in warnoi utawi ono 10 piro-piro warno ay anwa'in warno min ummati sangga umat ingsun iku layat khuluna ora bakal bisa mlebu kabeh asrah mau aljannata ing swarga illaman kejaba wong tabak kang gelem tobat man
awaluhum utai kawitaning asroh iku al-qalla'u bifathil qafi wa tasdidil lami. Al-qalla al-kadzdzab manane. Al-qalla'u tukang goro. Malah iki ana makna sing rada dawa. Tukang lapor maring pira-pira ratu kelawan barang kang batil lan goro. Lapor ning atasan tetapi lapure iku kira. Iki kasus kecil tapi ora kuwi maksudnya ya. Kayak kasusnya Pak Imbong ya. Yang tahu kalau lapor polisi bulannya hapus-hapusan ya. Tapi ora kuwi. Ya artinya giroh lah. Wal jayufu nenggene jayuf iku anane ora gajuf tapi gajaf. Gajaf iku tukang duduk ubur. Gajufu wa yukalun tinu capaki apa gajafu bifatil jimi dua sufatil jim wa tasjidil yakama fil kamus kaya keterangan dalam kamus. Maknane ningkene ono makna tukang nyolong ules. Jadi orang wong mati ini yang dicolong tapi ulesnya. Wal kotatu. Apa man? Tukang adu-adu. Tukang adu-adu. Pokoknya nek ana wong ngomong ini sing kira-kira ndadekke perkara laporke karo sing diomongke. Dia termasuk wong petok wong ning dalan. Duh, Kak, sampeyan ana ning kene. Nah, napa ae? Aku mau liwat ngarep omahmu kok, terus bojomu. Karo Parman iki. Ana sapa? Mulai deh. Bujune diamuk bulane parem maning aku parem iki lho iki adu-adu wadai bubu kifatil dab baudal wa sukunil yahi maknanya apa man? Nah, gue udah petok insya Allah. Mana nih kerimu? Wat dayusu? Ngelebokake wong lanang liya ning omahe mbek ora cemburu. Wis dolan ning nggonku. Ngomah ora bojone ning omah. Lho piye to? Ora apa-apa. Ya nek bojone kelekan ya ora apa-apa. Bojone sing wangi ya apa-apa. Wa sahibul artobati. Iki ana keterangan kabeh mengku. Iki dimaknani dhewe karo Kanjeng Nabi mulai al-qalla al-jayyuf al apa
Al-Qotat An-Namam itu dimakani kabeh mek kan nanti. Tayyub Tayyub ay Tayyub ya men. Terus Sohibul Artobah, terus Sohibul Kubah, terus Wamal Utul Kol Allah la ya'fu 'an dzambi wa la yaqbalu dzulul. Terus zamin zamin ning ngene maknane anak hasil zina tetapi dia bikin ulah sering nongkrong ning dalan sehingga banyak wong sing ngrasani dekne. Jadi anak-anak lah, nek mbamane orang dua sifat yakudu ala kori aditarik ya, asal amale api ya, gak apa-apa ada orang ngerti sih masalah. Ini dosa kan pak nemak. Jadi ake uang do ngerasani, do ura-ura lah, ngomongnya sing ura-ura. Bikin sesuai keterangan mereka. Entah baik sesuai. Kedua sing sing dikake layat hulu nal jannah illa mantap kejaba wong sing tobat. Nah ini senajan TMBN tahu nyolong ulas tapi wis tobat ya gak apa-apa yang suarko aja ya malam. Senajan TMBN kontak Daibuk, Dayus, termasuk zanin anak zina tetapi tidak melakukan hal-hal yang membuat orang gawe guncingnya orang gawe guncingan di tengah masyarakat dan gak apa wal aku liwalidayhi lang wong sing wani maring wong tua loro ni ya selama dia tobat ya insyaallah di ngapura dosa sing gak di ngapura iku dosa syirik iku ya nek ora tobat. Asal dia tobat ya di ngapura. Jadi nek dosa liyane itu barangkali iso di ngapura dengan amal yang lain. Ketika orang melakukan hal-hal yang melakukan dosa tetapi setelah itu dia melakukan amal yang baik, barangkali ada sing ngamal sing ping pindu iki sing api iku iso nglebur dosa sing amal dosa sing mau. Iki coba syirik. Nah itu kudu tobat. Kaya sahabat Umar, biar ini gak tahu melu golongan orang musyrikin biar. Tapi begitu masuk Islam, ya wes selesai semua. Apa wa'ad bi'il hasanatan tamhuha, artinya orang pernah melakukan kesalahan tetapi lalu diikuti oleh amal yang baik itu barangkali nanti juga iso nglebur dosa sing wis. Contohnya bilang-bilang sesuk wis. Muka-muka ini apa yang hadir ini untuk kawalasan sama Gusti Allah. Bu sepiro ngamali, bu sepiro dosane di ngapura, ngamali ditompo dosane di ngapura. Ya Allah, ya Rahman, ya Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim, Ya Allah, Kulah.
dan suarga, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Raufu, ya Rahim, ya Allah, yun selamat kula niki dan suarga kula derekan jannati, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Raufu, ya Rahim, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Raufu, ya Rahim. Dua tinumai zaman misalnya pakai fitnah, pakai balak, buka-buka terselamat. Assalamualaikum.